Ya Rabbana salli wa sallim daiman ala habibika man ilaika da'ana. Ngan Abi Hurairah sapa Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Abi Hurairah. Qala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hajaro hijrah pindah sapa Ibrahimu Nabi Ibrahim alaihissalam disarot lawan Sarah istrinya. Fadakhala mengko mlebu sapa Ibrahim biha kelawan Sarah qaryatan ing dalem suwijining desa atau pedukuhan. Fiha kang iku ing dalem qarya malikun utawi raja minal muluki kang setengah saka pira-pira raja. Al-Jabbarun utawa raja kang gumedhe minal jababirati saka pira-pira raja kang gumedhe. Jadi Nabi Ibrahim dan Sarah itu pindah masuk pada suatu daerah di mana di daerah itu ada raja yang angkuh, raja yang sombong. Faqila muqaddin aturake, diberitakan kepada raja itu. Dakhala mlebu sapa Ibrahim bimroatin kelawan gawa wong wadon. Hiya kang utawi imro'ah iku min ahsanin nisa'i setengah saka luwih ayu-ayune pira-pira wong wadon. Jadi dilaporkan kepada raja di situ kalau ada orang masuk daerah wilayah raja itu. Namanya Ibrahim dengan seorang perempuan yang cantik. Fa'arsala mengko utusan saka Malik raja ilaihi marang Ibrahim. An tegese ya Ibrahim hai Ibrahim. Man iku sapa hadhihi utawi iki wadon. Alati wadon mangaka kang sartane sira. Ibrahim ditanya, ini perempuan siapa? Jadi ditimbali Ibrahim, perempuannya tidak ikut ya. Tapi Ibrahim ditanya. Qala mengkon jawab sapa Ibrahim, ukhti iku sedulur wadon ingsun. Jadi Ibrahim kelompok bukan saujati tapi ukhti ya. Sedulur wadon ingsun. Summa rajana tumuli bali sapa Ibrahim ilaiha marang Siti Sarah marang bojone. Artinya kembali setelah dipanggil. Faqala mongko ngendika sapa Ibrahim, la tuqzibi aja ngoroi sira ing ingsun. Hadisi ing cerita ingsun. Fa inni mongko satemene ingsun iku akhbar tuhum wis ngabarake sapa ingsun ing raja lan kaume anaki ing satemene sira iku ukhti sedulur wadon ingsun. Jadi Ibrahim ngendika kepada istrinya, kamu jangan ngaku istri saya kemarin itu, jangan mendustakan saya, karena saya sudah kadung ngomong kalau kamu itu saudara perempuan saya.
Nanti kalau kamu ditanya ya ngomong saudara perempuan apa namanya Ibrahim, maksudnya itu. Wallahi demi Allah, innahu sakamane kelakuan iku ma ala wajhil ardi ora ana ing atase lumah bumi mukminun utawi wong mukmin wairi kang sakliyane ingsun wa wairu lan sakliyane sira. Di sini ternyata semuanya orang yang non muslim, hanya saya dan kamu saja. Jadi ini juga tidak tahu kenapa Ibrahim itu mengelompok dalam arti menyatakan kalau yang harusnya istrinya dikatakan saudara perempuannya. Fa arsala mengko utusan sapa Ibrahim biha kelawan wadon kelawan imro'ah ilaihi marang Malik. Artinya kan yang dipanggil gantian gitu. Kalau tadi yang dipanggil Ibrahim, sekarang istrinya yang dipanggil, yang supaya ngaku adiknya, saudara perempuannya. Faqoma mengko ngadeg sapa Malik ilaiha marang ya imro'ah itu gampangnya saroh ya saroh. Faqomat mongko ngadeg sapa saroh tawaddu halewudu sapa saroh patu sholli lan salat sapa saroh. Faqolat mongko matur sapa saroh, matur dalam arti ling salat wadul maring Gusti Allah. Allahumma du Gusti Allah, ing kuntu in satemene kelakuan iku kuntu ana sapa ingsun iku aman tu aman iman sapa ingsun bika dumateng panjenengan wa bi rasulika lan dumateng utusan panjenengan wa ahsantu lan ngreksa kula farji ing kemaluan ingsun illa ala zauji kejaba ing atase bojo ingsun. Fala tusallit mongko ampun nguasaaken panjenengan alaya ing atase ingsun. Itu al kafiru hadzal kafiru ing iki wong kafir. Jadi ketika raja itu mengundang Saroh itu hanya dilepas oleh Ibrahim untuk menghadap raja. Kemudian si Saroh itu berdiri dan wudu, kemudian sholat. Jadi dalam sholatnya itu berdoa, ya Allah, saya sesungguhnya beriman kepada Engkau dan kepada utusan Engkau, dan aku juga menjaga kemaluanku kecuali untuk suamiku. Maka janganlah Engkau kuasakan aku kepada orang kafir ini. Setelah berdoa seperti itu, fahutto mongko semakut sapa Malik hatta rokado, sehingga mancal-mancal sapa Malik birijlihi kelawan sikile Malik. Semakut terus kejat-kejat gitu. Nah, kejat-kejat ini juga si Saroh takut kalau mati ya
berarti salah yang dianggap membunuh. Salah juga donga lagi. Qala ngendika sapa Abu Hurairah Qala matur sapa sarah Allahumma du Gusti Allah in yamut lamun mati sapa Malik yuqalu mongko den ucapake apa hiya utawi sarah iku kotalat wis mateni sapa sarah ing Malik. Jadi ya Allah ampun dipejahi niku lah menawi dipejahi mangke kula sing dituduh mateni. Akhirnya Pak Ursila mongko den lepas saka semaput sapa rajane sapa Malik. Artinya raja siuman tidak mati. Summa qoma kembali ngajak sapa Malik ilaiha marang Sarah. Kemudian raja itu berdiri mendekati Sarah. Faqomat mongko ngajak sapa Sarah tawaddu alaih wudu sapa Sarah. Tawaddu itu aslinya tatawaddu buang taknya satu. Waktu sholli lan sholat sapa Sarah. Wa taqulu lan matur sapa Sarah Allahumma Gusti Allah in satemene kelakuan dari innahu satemene kelakuan iku untuk ana kula iku amantu iman kula bika dumateng panjenengan wa bi rasul dikalan dumateng utusan panjenengan wa ahson tulan sampun ngrekso kula kawula ingsun farji ing kemaluan ingsun illa ala zauji kejaba ing atase bojo ingsun. Jadi sama doanya seperti yang pertama tadi. Fala tusallit mongko ampun nguasaken panjenengan alaiya ing atase ingsun hadzal kafira ing iki wong kafir. Jadi doa lagi agar supaya si raja itu tidak bisa mengganggu Sarah. Akhirnya fawutto mongko semaput sapa Malik dengan doa tadi. Ini rajanya semaput yang kedua ya. Hatta rokado sehingga mancal-mancal sapa Malik birijlihi kelawan sikile Malik seperti tadi kecek-kecek ya. Qala ngendika sapa Abu Hurairah faqalat mongko matur sapa Sarah ya. Sarah juga takut lagi seperti tadi agar supaya jangan mati. Allahumma du Gusti Allah in yamut lamun mati sapa Malik fayuqalu mongko den ucapake apa hiya utawi Sarah iku kotalat wis mateni sapa Sarah ing Malik. Fa ursila mongko den lepas saka semaput sapa Malik. Fissaniyati ing dalam ambal kaping pindho au fissalisati utawa ing dalam ambal kaping 3. Dalam arti 3 kali atau 2 kali. Yang seperti itu berturut-turut 2 kali atau 3 kali. Faqala mongko ngucap sapa Malik wallahi demi Allah ma arsaltum orang ngirimake sira kabeh itu para pembesarnya ilaya marang ingsun illa syaitonan kejaba ing setan. Jadi Sarah dianggap setan. Jadi Malik itu kesuh kalau pembesar-pembesarnya, kalau pegawai-pegawainya, kok ngirim makan wong wadon seperti itu, wadon setan ini. Arjimuha balik sira kabeh ing Sarah ila Ibrahim marang Ibrahim alaihissalam wa aqtu lan awe sira kabeh ing Sarah
Hajar ing Dewi Hajar. Jadi Hajar itu merupakan pemberian dari raja. Dianggap budak. Sarok diberi budak namanya Hajar, yang kemudian nanti Hajar itu dinikah oleh Ibrahim. Dan dari Hajar itulah Ibrahim mendapatkan Ismail. Kemudian setelah Ismail terakhir kira-kira 14 tahun baru kemudian Sarah melahirkan Ishak. Farajanat mengkembali sapa Sarah ila Ibrahim marang Ibrahim alaihissalam. Faqalat mongko matur sapa Sarah, asyarta ana ta ora weruh sira annallaha ing satemene Gusti Allah iku kabata njungkelake sapa Gusti Allah al kafir ing wong kafir. Jadi tadi mendekat sorok semakut, sorok semakut sampai 2 kali atau 3 kali karena doa sorok tadi. Ini dilaporkan kepada Ibrahim. Jadi gampangnya nyong kena ora tak pakna. Wa afdamal aweh pelayan sapa Malik walidatan ing amat kang jenenge Hajar. Jadi justru malah diberi hadiah Hajar yang pada saatnya nanti kemudian dinikah oleh Ibrahim. Jadi pada saat itu kan Sarah tidak punya anak akhirnya Sarah yang meminta kepada Ibrahim menikahi Hajar. Setelah Ibrahim menikahi Hajar, punya anak namanya Ismail. Nah, kemudian diboyong ke Mekah Ismail dan Hajar itu. Kemudian setelah itu Ibrahim baru mendapatkan anak dari Sarah yang namanya Ishak. Semua nabi dari Bani Israel itu keturunannya Ibrahim dari Ishak, termasuk Nabi Isa alaihissalam itu juga keturunan Ishak. Ismail itu hanya menurunkan yang jadi nabi adalah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Babu pemik tasawiri utawi iki bab nerangake adol gambar, adol pira-pira gambar. Allati tasawir laisa kang ora ana iku fiha ing dalem allati rohun utawi roh. Jadi nanti kalau membuat gambar aslinya kalau yang ada rohnya itu nggak boleh. Tapi yang disepakati adalah yang tidak boleh ada patung yang punya roh, patung kuda misalnya. Rata-rata kan patung kuda, patung-patung yang merupakan binatang punya roh itu, kalau menurut guru saya itu haram bi ijma'il ulama. Ya, Syekh Abidin yang mengajar ini kitab Jawahirul Bukhari menurut saya. Kemudian gambar yang tanpa tidak punya bayangan, berarti bukan patung, gambar yang bukan patung itu khilaf. Ada yang mengatakan tidak boleh, ada yang mengatakan boleh. An Sa'id bin Abil Hasan, saka Sa'id bin Abil Hasan, qala ngendika sapa Sa'id, kuntu ana sapa ingsun
iku ngindabni Abbasin ana ing sandinge Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Sa'id bin Abil Hasan berarti seorang tabi'in. Ketika itu di samping Ibnu Abbas yang seorang sahabat, id atahu dumadakan teko ing Ibnu Abbas sapa rajulun wong lanang. Faqala mongko ngendika matur sapa rajul, ya Aba Abbasin, ya Aba Abbas. Maksudnya Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, ini satemene ingsun iku insanun menungso, innama ma'isyati satemene utawi pengupo jiwa ingsun. Pengupo jiwa itu apa? Ma'isyat, pekerjaan saya iku min sunnati yadi, saka gaweane tangan ingsun, saka gaweane tangan ingsun. Wa inni lan satemene ingsun iku asnau gawe sapa ingsun hadhihi tasawira ing ikilah pira-pira gambar. Jadi pekerjaannya dia itu tukang gambar. Faqala mongko ngendika sapa Ibnu Abbasin, Ibnu Abbas, la uhaddisuka, orang ceritani ingsun ing sira, illa ma kejaba perkara sami tukang wis ngrungu sapa ingsun min Rasulillah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak akan memberitahu kepada kamu kecuali apa yang pernah saya dengar dari Rasulullah SAW. Sami itu semurungu sapa ingsun ing Rasul, kata Ibnu Abbas, yaqulu hale ngendika sapa Rasul, man utawi sapa wong iku sawwara nggambar sapa man suratan ing suwiji gambar, fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah iku mu'azzibuhu zat kang niksa sapa Allah ing man hatta yanfukha singgo ndamu sapa man fiha ing dalam surah gambar ar-ruha ing ruh walai salan ora ana sapa man iku binafihin lawan wong kang nyebul ruh fiha ing dalam surah abadan ing dalam salawase. Titik. Itu hadisnya. Kata Ibnu Abbas, saya mendengar Rasul bersabda, barang siapa yang gambar suatu gambar, sesungguhnya Allah akan meniksanya sehingga orang itu supaya meniupkan ruh kepada gambar itu, dan tentu orang itu tidak mungkin bisa meniupkan ruh selamanya. Artinya berarti haram gitu ya, gambar itu. Gambar berarti yang ada ruhnya, gambar yang ada ruhnya. Jadi kalau yang tidak ada ruhnya, gambar sawah misalnya, gambar pohon, gambar rumah, nggak ada ruhnya nggak masalah. Tapi kalau ada ruhnya ini berhubungan hadis ini. Ya. Setelah mendengar pengendikannya Ibnu Abbas yang membawakan sabda Nabi itu, orang tadi yang tukang gambar tadi faroba mongko kaget atau wedi sapa rajulu wong lanang mau. Keterangan bawah ya. Itu ngiro tegese kaget.
wantafakho lan naik darah, minal ittikhadhi saka ngalap awil fa'mi utawa adol awis sunnati utawa gawe. Jadi mengambil gambar, menjual gambar, membuat gambar. Dia marah itu karena tidak boleh, kesuh. Diberitahu hadis Nabi berada. Robbatan kelawan kaget, syadidatan kang banget. Teman di atas. Wasfarro lan pucet apa wajuhu raine rojo. Jadi tentu kaget, ya marah, tapi juga mungkin getun. Faqala moko ngendika sapa Ibnu Abbas, waihaka cilaka sira, in abaita lamun nyegah sira, illa antasna kejaba yen to gawe sira ing gambar. Lho kalau engko tetap mau gambar, tidak mau menghentikannya, fa'alaika mongko netepono sira bihadza syajari kelawan ikilau wit, hanya gambar wit, gambar yang tidak bernyawa. Wa kulli syai'in lan ing saben-saben suwiji-wiji, laisa kang ora ana iku fihi ing dalem kul syai' apa ruhun ruh. Ya, jadi kalau kamu tidak menghentikannya kecuali tetap mau gambar, ya gambarlah pohon atau setiap sesuatu yang tidak mempunyai ruh. Keterangan bawah, kalau seperti itu la baksa mongkora dosa iku maujud bitaswirihi kelawan gambar syekh wakulli wakulli syai'in tadi bil jarri kelawan diwaca jar wakulli iku badalu kullin mim ba'din, iku badalu kullin badal kul mim ba'din saka sebagian, badal seluruhnya dari sebagian. Kulli syai'in kan semuanya, padahal badalnya yang dibadali itu saja wit. Titik wastambato lan ngalap dalil sapa Ibnu Abbasin Ibnu Abbas hadza in iki keterangan dari menyarankan supaya gambar wit, ya. Min qaulihi saka pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innallaha sa'tamna Gusti Allah iku mu'adzibuhu, bakal niksa sapa Allah ing wong hatta yanfukha sehingga nyebul sapa wong, ya. Jadi karena ada nyebul gitu berarti gambar yang tidak boleh itu gambar yang bernyawa. Maka kemudian Ibnu Abbas mengambil kesimpulan kalau tidak bernyawa berarti boleh, namanya istimbat. Dari yang mengatakan kalau tidak bernyawa boleh itu Ibnu Abbas, namanya istimbat hukum. Fa inna dzalika mengkosak temene pengendikane Kanjeng Nabi iku ya dulu nuduhake apa dzalik
ala annal musawwir ing atase sak temene wong kang gambar iku innama yastahiqqu angin pestine ngehaki sapa musawwir hadzal adzaba ing ikilah siksa ngala taswiril hayawani ing atase nggambar hewan al-mukhtassi kang khusus tertentu apa taswiruhu oleh nggambar hewan billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala yang itu mestinya hak Allah gitu ya, menciptakan binatang. Wa taswiruhu utawi oleh nggambare wong al jamada ing barang jamid, artinya benda yang tidak punya nyawa. Alladzi yujamat laisa kang ora ono apa alladzi iku fi makna dzalika ing dalam maknane mengkono-mengkono apa namanya hewan la baksa mengkono dosa iku wujud bihi kelawan taswir intaha Syarqawi. Jadi sekali lagi kata guru saya Mbah Zainul Abidin ketika mengajar kitab ini, gambar jasad, gambar patung itu haram bi ijma'il ulama, sepakat para ulama. Sedangkan gambar bi ghairi dhillin khilafun, bi ghairi dhillin itu berarti bukan patung ya, gambar di sini lah, gambar di kertas apa namanya, di kain yang tidak ada bayang-bayangnya ya. Kalau patung itu berarti kalau ada matahari kesorot ya bayangnya itu patung. Kalau di kertas, kalau di apa bujur itu kan enggak. Itu kata Mbah Zainul Abidin khilaf. Khilaf itu ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan tidak haram. Maka kalau di Arab Saudi yang ini berarti patung itu haram. Tanda-tanda di pinggir jalan kalau di kita itu ada patung, bahkan ada patung Jenderal Sudirman, ada naik kuda dan seterusnya. Itu di Arab nggak ada. Di Arab itu adanya apa namanya kayak perahu itu, patung perahu ini yang tidak bernyawa. Kemudian sepeda di Jeddah itu sepeda besar yang dianggap kemudian sepeda Nabi Adam ini sebenarnya gambar itu karena gantinya dari patung kalau di sana haram. Nah, yang paling moderat kata Gus Dur itu ya yang penting tidak disembah, yang penting tidak disembah. Jadi kalau yang membolehkan gawe patung itu berarti yang penting tidak disembah. Tapi paling aman itu yang menghindari dari patung. Nah, kalau anak kecil itu golek itu kan patung. Itu karena anak kecil nanti hukumnya rukhsah ya, diperbolehkan. Tapi nanti kalau anaknya sudah besar itu supaya dibuang. Yang paling moderat ya itu tadi haram patung itu. Tapi kalau yang lebih moderat lagi itu tidak haram kecuali kalau diagungkan, disembah. Babu ismiman utawi iki bab dosane wong ba'a kang adol sapa man hurron ing wong merdeka. An Abi Hurairah sapa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabiyyi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene kanjeng Nabi iku qala ngendika sapa Nabi qala usdawuh sapa Allah Gusti Allah
salah satu toyong telu iku anak utawi ingsun iku khosmuhum dadi musuhe salasa yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Rajulun rupane siji wong lanang atau kang janji-janji sapa rajul bi kelawan asma ingsun summa wadara tumuli nyidrani sapa rajul. Atau bi itu dikatakan di situ di bawah atau al-ngada paling sapa rajul al-ngada ing janji bi ismi kelawan asma ingsun wal yaminalan sumpah di kelawan ingsun titik. Wallahu ta'ala utawi Allah ta'ala iku khosoma musuh sapa Allah az-zalimina ing wong-wong kang zalim. Allah menjadi musuhnya orang-orang zalim. Kemudian wa dzakara lan nyebut sapa Allah as-salasata ing wong telu. Sementara Allah menyebut tiga saja. Aroda sing ngersakake sapa Allah atas ida ing bangetake. Ala haula is-salasati ngatasé mengkono-mengkono wong telu. Jadi yang pertama tadi orang yang berjanji atas nama Allah akan tetapi kemudian bohong. Godaro, keterangan godaro bahwa enak kodo jadi merusak sapa wong al-ahda ing janjine. Allati yu al-ahda alaihi kang tetep ing atase wong. Yo janji allati tetep ing atase wong. Walam yafi mengora nuhoni sapa wong piye kelawan janji tidak ditepati. Janji-janji ternyata bohong. Yang pertama itu akan dimusuhi Allah. Allah kok memusuhi luar biasa. Para julun lan lemor lorone wong ba'a kang adol sapa rajul khurron ing wong merdeka. Yang kedua adalah orang yang menjual orang merdeka. Kalau menjual budak, orang tawanan, perang itu nggak masalah. Orang merdeka dijual. Keterangan nomor 2 tadi, nomor 3 ya. Qurron aliman. Tegese wong kang ngawruh ngerti nek kowe wong merdeka, muta'ammidan tur sengaja. Fa'khodha mengko ngalap sapa rajul samanahu ing regane khur tadi. Terus di atasnya fa'akala samanahu. Fa'akala mongko mangan sapa rajul samanahu ing regane khur. Tadi dikatakan di bawah tadi fakhosso fa'akhoda samanahu ngalap sapa rajul samanahu ing regane khur wa khossolan nertentuake sapa Gusti Allah al akla ing mangan akala samanahu akla li annahu karena satemene akal mangan iku aqdhamul maqasidi luwih gedhe dene pira-pira sejo. Yang paling pokok makan. Nah, dari situlah kemudian ulama itu mengatakan bahwa jual rambut manusia itu haram. Karena rambut itu kan representasi di orang merdeka. Orang merdeka bagiannya antara rambut dijual itu nggak boleh. Namanya rajulun bana khurron, orang merdeka.
Orang merdeka seluruhnya, tapi di antaranya punya rambut. Rambutnya didol orang. Warajulun lan kaping telune wong lanang. Istakjaro kang gawe buruh sapa rajul. Ajiron ing buruh. Fastaufa mengko nuhoni sapa ajir minhu saka rajul. Walam yuktihi mongko ora paring sapa rajul ing ajir ajrohu ing upae ajir. Orang yang memperkerjakan orang untuk bekerja, misalnya ngecat atau apa di rumahnya misalnya, dan pekerja itu sudah menjalankan tugasnya, tapi ternyata tidak diberi upah. Itu juga termasuk Allah, musuh Allah. Ya. Ini perhatian. Jadi janji yang tidak ditepati nanti menjadi malapetaka orang itu di akhirat. Yang kedua, menjual orang merdeka, termasuk diantaranya bagian dari orang merdeka adalah rambut yang bisa dijual itu. Kemudian yang ketiga adalah orang yang punya pekerja dan pekerja sudah bekerja dengan baik, melaksanakan tugasnya, tapi tidak diberi upah. Babul kaili ngalal ba'i. Babul kaili utawi iki kubab takran alal ba'i ngatasé wong kang adol. Wal mukti lan wong kang aweh. Wa bai'iz zahabi lan adol emas bidzahabi kelawan emas. Wa bai'il muzabanati lan adol korma garing dan tuku kelawan korma teles. Nganil Miqdad bin Ma'di Karibah saka Al-Miqdad bin Ma'di Karibah radhiyallahu anhu. Anin Nabiyyi saka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa Nabi. Kilu nakro sira kabeh ta'amakum ing panganan sira kabeh. Yubarak mongko den berkahi sapa lakum kadune sira kabeh fihi ing dalem ta'am. Keterangan bawah itu fi babima yustahab fi babin iku ing dalem bab ma utahi barang yustahab kang den sunahake apa ma minal kaili saka takeran. Qala ngendika sapa Ibnu Battal al-kailu utawi takeran iku mandubun den sunahake ilahi kaduwene takeran fima ing dalam barang yunfiquhu kang nafaqahake ing ma sapa almar'u manungsa wong ala yadihi ngatasé keluargane almarhum. Jadi kalau beli apa-apa supaya kita persnya jelas. Untuk memprediksi misalnya beli beras sekian kilo, kalau beli sekian kilo nanti untuk sekian hari seperti itu. Wa man al hadis utawi maknane hadis iku akhriju ngetokno sira kabeh bikailin kelawan takeran maklumin kang kinawerwan yuballighukum kang nekaake apa takeran ing sira kabeh ilal muddati marang mangsa
allati ya mudah qaddartum kang wis ngira-ngirake sira kabeh. Jadi artinya tadi bisa diperkirakan kalau kita belanja dengan takran. Ma'ama sartane barang watunga kang wis nyelehake sapa Allah Gusti Allah minal barokati nyatane saka keberkahan. Di samping ada berkahnya di situ. Fi muddi ahlil Madinah dalam muddi ahlul Madinah. Bidakwatihi kelawan sebab dongane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Madinah, ya. Saya punya mud di sana. Mud itu seperempat sok. Jadi kalau satu sok itu 2,8 kilo karena beras sekarang itu kadar airnya tinggi, berbeda dengan beras dulu kadar airnya rendah. Kalau dulu itu satu sok itu cuma 2,4, sekarang satu sok sama dengan 2,8. Berarti satu mud itu seperempat sok, berarti seperempat dari 2,8. Berarti 7 on. 7 on. Wa qala lan ngendika sapa Ibnul Jauzi yusbihu nyerupani apa antakuna yen to ono apa hadhihi tasmiyatu ikilah penamaan alaihi ngatasé mud indal kaidi ing dalem nalikane nakar intahafat. Jadi penting tadi takran dan timbangan. Wa qala ngendika sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iktalu padha nampa takra sira kabeh. Hatta tastaufu sehingga nuhoni sira kabeh ing hak. Keterangan bawah itu tahudu sing ngalap sira kabeh haqqakum ing hak sira kabeh. Fi babil kaili ing dalam bab takran alal baingi atase wong kang adol. Dia kalau beli takar, terima takarannya penjual itu. Wal muqti lan wong kang paring. Wa qalillahi azza wa jalla dawai Allah azza wa jalla wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wa idza kaluhum lan ing dalam nalikane nakar sapa alladzin ing nas aw wazanuhum utawa nimbang sapa alladzin ing nas yukhsiruna maka padha ngurangi kabeh sapa alladzin. Nek nimbang atau nakar engko menungsa dikurangi, tapi nek dhewek tuku njaluke sing penuh. Yakni kalu tegese nakar sapa alladzin lahum krana arae menungsa awazanu atau nimbang sapa alladzin lahum krana arae menungsa. Kembali ke atas. Wa yudhkaru lan den sebut an sayyidina saka bendera kita Musmana rupane Musman radhiyallahu anhu. Disebut apa annan nabiyya ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku qala ngendika sapa nabi lahum marang Musman. Idza bitta ing dalem nalikane adol sira fakir maupun nuhonono takran sira. Wa idza ta'tala ing dalem nalikane tuku sira faktal mongko nampa takra sira. Bitta tadi fakir mongko nuhonono takra sira. Kalau kena jual kita jangan sampai mengurangi takaran. Dikatakan dikane fa'aufi mongko nuhonono sira. Ketika kita beli ya idza ta'ta
faktal, terima takeran, dikatakan di bawahnya fastaufi, engkau ngalap cukup posiro, artinya ya udah percaya aja kepada penjual. Wal makna tapi maknane iku annahu sak temene kelakuan iku ida akto ing dalem nalikane paring sapa wong akhoda utawa ngalap sapa wong iku la yazidu ora nambahi sapa wong wala yang usulan ora ngurangi sapa wong. Aila laka tegese ora manfaat maring sira wala alaika lan ora madarat marang sira. Itu. Artinya kita intinya kalau naker nimbang itu harus sesuai dengan aturan, tidak boleh mengurangi takaran timbangan karena ingin mencari sesuatu atau laba yang tidak halal. Ngan Abdillah ibni Umar sapa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasul manung kawi sapa wonge iku ibtanga lamun tuku sapa man to'aman ing panganan fala yabiku mongko aja adol sapa man ing to'am hatta yastaufiyahu sehingga nampani sapa man ing to'am. Ini juga penting. Jadi jangan sampai kita menjual barang padahal barang itu belum kecekel. Tuku misalnya pesan belum tekan, kemudian sudah jual, nggak boleh. Jadi harus di tangan dulu baru dijual. Ini kan mungkin sekarang sering calon ya, jual barang padahal belum di tangan, jangan dulu. Calonnya harus wakil dari penjual nggak apa-apa, wakil dari penjual nggak apa-apa. Tapi jangan sampai dia membeli sesuatu yang belum diterima kemudian dijual. Ini nggak boleh. Memang dikatakan fala yabiqu hatta yastawfiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.